Remuk. Thank you.
Ih, turoga seto. Jola mis mas. Hae hae, hae hae, hae hae. Yeah. Suci kang
yong ngenteni tukuling jamur ing mangsa ketiga. Aku iki prasasat loro kang entuk jampi mbo ojo amung lames kang wis adine banjur didis. Minumnya susu murni nasional, pilih sawiji hentikan suci kanggo bisa mungkin.
BY korban ghosting. Yeah. Milik seminggu jiwa kau weseng sangkang bulan pusono nira sutra ponco warna kelangan pesan ongke manis sesoderan.
kuwowo rasa jroning ati tanasa kelingan kembangé netra aku doaku rina wengi gandeng omplay nek buri awas kowe.
Sarti, salah gumene apa mbok? Eh? Thank you.
sejerit ah, pena rasane